yang krik awet ke sore awet ke sore saya ucapkan ya api ya sahur sahur saniki jam 3 laku sedasa menit sinten sing badhe ngersakaken nutuhi sirah kau oh bongkai. Inilah penampilan Cak Kolik pendekar hina kelana, iya. Kirun pendekar ulat sutra. Yang satu ini inilah dia. Siapa? Tepuk tangan hadirin. Siapa dia? Siapa dia? Ah, cek golek dalan. Siapa dia? Ratune wereng. Inilah dia pendekar demam berdarah. Demam berdarah dengkulmu melocot iki. Koyo kleru, yo jenenge ngelone kanca apa jenenge? Siarno. Sing nyarno koyo aku. Manise ngene demam berdarah. Selamat malam hadirin sekalian. Pada kesempatan yang berbahagia ini berhadapan dengan tiga orang ini. Iya. Mas Kirun seperti Yoko. Cak Kolik seperti Rotaro. Dan Mas Bagio seperti Gendruwo. Oke. Dilokne kok manut. Dilokno kaya gendruwo kok gak muring-muring. Ora. Demam berdarah kok gak nesu. Ora wis tak lokno sembah. Dilokne opoe gak nesu? Ora. Sing penting uang masuk. Kowe iki ya ngono. Wong arek gantenge kok ngene kaya gendruwo. Alah, alah gantenge ra. Belum gak bisa kaya ngene. Manis kaya ngene lah. Ayo. Ora enek sing ngapak-ngapakne kok ya. Iso sambutan? Iso. Ning daerah Sumber Lawang yeah. Lagi iki to. Atur pangayu Bagio ingkang badhe kasarira penyanyipun Roko Mas Bagio. Ini di desa Sumber Pintu. Lah kok Sumber Pintu? Sumber Lawang enggak pintu. Tok pintu, tok iki sumber pintu iki lawang. Pertama-tama yang krik awet ke sore awet ke sore saya ucapkan ya api ya sahur sahur saniki jam 3 laku sedasa menit sinten sing badhe ngersakaken nutuhi sirah kau oh bongkai. Ah dagelan gagar otak. Kok iso gagar? Lah sirah kok iso muni wong gek kowe ra muni. Ayo kon piye amu? Sirah kok metu musike. Nah, dituthuk meneh. Ya enak yo an. Ketuk asale saka telo. Bar dituthuk engko bayaran piro? Sing bayar sopo Mas Bagio ya Pak Lurah duit wis tak entekno Pak pancen pelawak kere gedang digeget nenggon padang ala pintere teng tak tang teng tak di tak teng tak kan kaya ketek ucul tak teng tak tang teng tak cinta teng tang dintung dintung krek lanek geting digeget karo miting alah cak kolek pinter teng tak tang teng tak cinta teng tak tang teng tak cinta teng tak tang teng tak cinta teng tang dintung dintung krek gedek. Sopo sing gameli? Sing gameli sopo? Sing gameli. Urung ta? Gedek digeget mepet gedek.
Kalah pinter kok kaya ngono ya Mas. Sing gamel iku lho sapa? Anggotku ya siap-siap aku. Situk ki nek iso bayarku engko peken. Apa? Lah nek geli mudiar kowe ra iso. Ora iso. Digeget pinggir kali. Apa kena Mas Bagyo? Ya diatur. Carane piye bak? Kowe neng dhuwur. Apa? Apa ya? Mancing iki nek kon dhuwur lak penak ta. Anakmu lho Sum, kendang dianu pisan. Iso tenan kowe. Heeh. Saiki sambutan. Aku digawe blangkon malah kaya manuk. Kok manuk kuwi? Sing bahasa Indonesia cak kolek sing basa Jawa awakmu. Jan kaya kaya kura. Kan ya kurang ngene lho ngene. Heh, aja. Njenengan ya pantes. Aja macam-macam. Heh, lek. Kolek iki jan terlalu kok. Aja apa-apa. Aja apa to, Pak? Menika ganongan saking atimbangane mbok tarik. Ora iki nggo. Nek ngak mos anu matur basa Jawa iki mesti nganggem blangkon. Ya iya. Basa Indonesia cak kolek sing basa Jawa awakmu. Heeh. Mm-hmm. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu dan hadirin sekalian. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek sedaya. Malam hari ini adalah malam yang sangat berbahagia sekali. Dalu menika dalu ingkang sangat ngremenaken. Apa sebabnya saya mengatakan malam yang berbahagia? Karena pada kesempatan yang berbahagia ini telah dilaksanakan, yaitu pertama syukuran dari Bapak Kepala Desa Sumber Lawang dan kitanan dari Mas Kukuh Haryanto dan dan Ku Haryanto, Bayu Pramono dan sebagainya. Ayo. Untuk itu kepada bapak-bapak, ibu-ibu hari sekalian. Apa? Dawane. Kowe ora iso? Ilang plus. Matur, serasa di ngonokne. Sabar. Maju. Kok wong. Oh, jare sing kalem tayang. Tayang. Kamu sing kalem-kalem ae rasa. Dadi sing tenang, dadi pikiran ditotok dhisik. Ya iya no, supaya pendengarnya itu seneng kok. Bahasane yo ngono Mas Bagyo bebas ae ya. Bahasa bisa oleh, bahasa daerah ya oleh. Daerah ya oleh. Ngono kok piye? Sebab ngene Mas Bagyo. Nek awakmu nggih bahasa Indonesia yang baik dan sempurna, iki menapa tulodo. Pelawake Mas Bagyo kok nggih bahasa Indonesia apik. Lek apa? Omongo dhewe. Aja ngono lho. Wong kan seneng ganggu. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar. Kekasih Allah iso ngono kuwi. Iya, iya. Sabar, sabar, sabar. Becik ketitik Allah ketara. Wong e karek tumindake goblok. Tumindake apik-apik elek-elek. Karya nakyas ing sasama ora kanggo awake dhewe. Lumayan ora mbok. Blok. Maju berbudi bawa leksana. Kese ora cidra ing janji. Suradira jayane kang ratsuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Wong yang ngris ndek patokan kuwi sapi. Ana caraka dhata sawala padha jaya nyotak kepruk bata bangka minggato karo sapa karo Bagyo. Aku malah katut. Bagyo nyolong telo. Iya ya. Apa ta? Ngaku ta. Lah, ra apa ta? Ngaku ta. Karepmu ki lho piye? Maksudku aku ki damping ngono. Saya mau matur ada di depan beliau-beliau ini, tolong biar semangat aku damping ngono. Iya, iya. Anakmu lho Sum. Anake kendang didulang pisan kendang. Kendang. Golekno sapu korek. Sapu korek apa anu? Menika sirah, Yai. Dampingi. Tak dampingi nun sewu lho Pak Kades. Pak Lurah nun sewu. Pada malam hari ini memang Mas Bagyo memang kita bertiga ki ngopo dampingi. Mohon maaf.
Memang kita bertiga sengaja didampingi. Ora ilok tenan. Jadi dampingi. Golek panganan samplokane kok. Ayo dampingi. Ngene bojoku kok mentolo mangan kayaku. Kingko nek aku meteng. Jane edan apa piye? Lirik. Kowe iki aja gawe gelane kirun terus-terusan. Kowe gawe gelaku kowe, he? Ngapa? Gambir rosokan, minggir pojokan. Wiwit cilik mula kok gawe gelane wong tuwa. Ora ngerti nek aku wis gawe kermis ngene iki. Eh, kowe yo ngono. Keris. Nah, kowe gawe supaka. Ku poso. Ah, sapu kok? Pusaka. Sapa? Nek wis ngagem keris ngene iki wis dudu kirun neh. Sapa? Danyang. Iki jenenge Makmu Kini. Ngono. Makmu Kini. Kalik, dalem Makmu Kini. Kowe Mukini bathomu. Mbah Kirun. Mbah anakmu didulang pisan lho, Sum, gek nang. Lho apa to jane kuwi kok? Bolak-balik ngabani Sumini kok ndulang anake. Kok dadak. Kene, Kalik. Nggih, Mbah. Kowe goleki Mbah Kirun wis pirang dina? Wonten nek setunggal wulan, Mbah. Tunggal wulan apa bar petuk ning jero kok. Gayane sak wulan kok. Etok-etoke goblok. Kowe golek pengin entuk cewek sing ayu. Leres, Mbah. Sing tak cekel ki apa, Kalik? Menika dipun warani tepas. Tepas iki apa? Tepas. Lah sing ngarani undhe-undhe sapa? Lah iki nek dinyenekke. Wong ayu iso nyedak kowe nek kingko tak weni mantra. Ora percaya. Meneng wae. Tunggal guru aja ngganggu tunggal japa aja nggodha ora nggugo aja ngganggu tunggal ora nggodha aja pekersula. Pekersura piye to kuwi? Kowe arep kowe karep ngganggu aku, he aku arep ngweni japi-japi Kalik nek kowe ora percaya, ayo ndang tuku obat gosok monlet. Monlet kangge mutihaken untu. Neng pasar klewer. Sopo pasar klewer? Mulet pojokan alun-alun kale bolak-balik mulet. Mulet kangge nguwataken untu utawi. Wong nek wong yayaan ya iki. Iki saking senenge nang kene iki kowe ngerti. Demange mung nusul ning daleme Mas Harno mung lho. Mosok. Nang kono petuk jangan asem kambul sambel terasi. Wis gak kaya masakan iki gak yugu jan. Nala nek diweni Mbak Yu. Ora dikeki. Wis apa ngesak apel bareng. Lah nyapel lah turah kok. Wayane. Lah mau mangan sapa aku wis mangan Kolik mangan. Eh? Lah sing urung makan mangan sapa? Lah masak wong jenenge Sumini barang ki. Anakmu lho Sum, Sumiati. Ketang di dulang pisan kono lho, ketang didusi. Anakmu katok ana. Kalik. Kipas iki arep tak weni mantra, mantra. Ora percaya. Ora percaya mingkem. Terokke omong aku. Gih, Mbak. Kamu harus menirukan omongan saya. Nek nah, kalau sudah masuk di sini buat cari cewek gampang. Aja nyedak bulus iki, nyedak rene. Pasak no kowe. Dilokno bulus kowe. Kuro. Bulus karo kuro iki padha ae. Masa? Iya. Oh iya, padha nek ngono. Tirukan omongan saya rasa mok gugu. Nggih, Mbak Bulus. Rasa mok rungok. Nggih, Mbak Bulus. Mbak Bulus, Mbak Kirun. Mbak Kirun. Rasa mok rungokke. Ngono. Omong aku tero. Rungokno omongane Bulus. Bulus bathukmu. Niat ingsun, ingsun gak niat. Ganggu. Kowe jenenge ganggu Mbah Bulus kowe sini ya. Mbah Bulus. Eh Mbah Kirun. Mbah Kirun, kene kene, kowe kene. Niat ingsun. Ingsun gak niat. Lho. Wis kowe ketularan telek Bulus. Niat ingsun. Niat ingsun. Matek ajiku. Matek ajiku. Jaran kejeglong. Jarane yak-yakan. Pas samaringan. Wis rut. Lah menika para tamu, menika sampun wancine ngendoknya. Niate ingsun. Niate ingsun. Matek ajiku. Matek ajiku. Jaran kejeglong. Jaran kejeglong. Ora diundang. Ora diundang. Malu jagong. Ora duwe isin. Delok. Ditanggap goblok panjere 200. Iya lah. Uang mukane 200 asem ge. Ora tantek ne. Ora diundang. Ora diundang. Malu jagong.
jagung. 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 Tanpa keris. Kayak ketoprak. Pesta rojo. Pesta rojo. Nganggo tumis. Ya lo runtek. Masak wis entek. Pesta rojo. Pesta rojo. Nganggo tumis. Entek. Lho. Tumis. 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 Ora nganggo lombok, nganggo bulus. Nganggo bulus. Riwo rawari. Riwo rawari. Segoro. Segoro. Isine teri. Ora mesti. Ya bandeng, layur, tongkol, kapal, dan lain sebagainya. Sing terakhir. Sing terakhir. Ciwalakaci koko beluk dem dem. Ciwalakaci koko beluk dem dem. Bune dingin-dingin empuk. Selakangane wei karet. Ciwalakaci kokok beluk dem dem. Ciwalakaci kokok beluk dem dem. Empuk lho. Bune dingin-dingin empuk ngene lho. Ciwalakaci kokok beluk dem dem. Bulus. Wah sing bulus iki kono apa kene? Aku ta. Wong buluse diae. Oh iya kowe kuwi. Lah nek kene wong kene wis roh kabeh kok. Sing nganggo kopiah ireng sapa? Sing blangkonan sapa? Sing nyolong pitik. Bagi apa kira? Wong kowe iki pensiunan maling. Haah. Wis tak tinggal? Iya. Aku ning jero. Heeh. Golek o cewek. Aja mlebu kowe ora iso rene. Aja ning kono rono. Ngapa aku seneng merongos ning kene kok kecipratan getih. Ayo. Kowe pengen roh lakuku. Ayo Mas. Munggang Mas. Rungokna iki. Rungokno. Buri mental. Ora masa mudun kok buri mental. Wis lanang. Kolek dereke Mbah dhisik. Monggo monggo monggo. Monggo Barun. Woi. Iya, kipas ana. Dileboni orang lho. Wem. Wes. Oh alah. Barun, barun. Panjane anu Mas Bak. Kowe